Penampilannya kok beda, Mbak. Ora kaya pas ning Taiwan kae. Nganggo klambi pating pecotot, kaya udang. Lek ning Taiwan kae ngene sae. Piye? Ora udo kae tak tutupono mesti oke sing buka. Lah apa panas kono hawane kok dibuka iki? Oh tak critani sae. Sak menika ton, saiton. Sak menika tak kandhani. Kandhani apa? Wong ki bisa menempatkan diri ngono lho. Tempatnya ki di mana ngono. Ngono ya apik. Nek Indonesia ki walaupun ora lek ning omah ya ora kudungan. Ning Taiwan ki ya ora lek udo ngono kuwi engko dikira gendeng. Nek anu tarpe udo ning Taiwan kudu lek panemu konan ya. Lah wong panu nular kok kowe. Kadek wong awakmu pas kaya goreng tok ngono. Saiki lho wis mari. Kok anu glekek jaran. Jenenge wong lak sire dhewe-dhewe rasa ngurusi wong kuwi. Udo ya ben, ora ya ben ngono.